Lho kok Nyapa? iki enek jerone. Lah kok dijawil nil ngene iki. Oh, ora oleh ket. Bu mbayangne monggo Bu menawi pengen. Mbok tawani. Kuwi ya toh kuwi diseleh kene golek kepethik kecek. Ngono. Ojo to. Lah nyapa? Masa depanku digecekin ya aku kok bingung. Aku kok ora iso ngentup niken. Kowe kok mari suwe-suwe overthinking terus. 200. Ayo. Apa lagune? Roro Jonggrang. Aku lanang e. Ya kowe lanang, awakmu lanang. Roro Jong, ayo buka celuk terus langgam. Sik to, buke sik bayangne terus iki. Pak Yogi langsung lingat. Tola. Lingu. Sing dino. Upama aku ki nang ngendi ki jenenge? Upama aku nang omah ki pangananku iga nang dalan ki aku manganku nggur bakso ya ora ngerti. Angger kanca ora. Lho. Pengalaman. Ayo. Buka celuk, langgam. Lololole. Permintaan Bapak Safari yang dari Pati, Jawa Tengah.